Maju, maju.
dusun Wates Kebon Agung Mejayan Madiun ki ana ndaleme pepundhenmu ya kuwi Pak Wo sing selaku ketua panitia. Pak Rino Prasetyo. Ngono. Gandeng Ripalungguhan iki spesial persembahan dari panitia sing diayomi dening Bapak Kepala Desa Kebon Agung nenggi Bapak Alex Susanto bisa menikmati dengan senang hati iki mapan oneng lapangan Wates Kebon Agung. Ini adalah kehebatan dari Bapak Sa dan panitia semuanya dan seluruh ing Paten Madiun. Alhamdulillah Paten Madiun. Alhamdulillah tegese janjine Pak Lurah wis ditepati tenan. Kaya ngono kuwi. Lah iki bintang tamu tenan kondang tur ya larang viral. Sing wis-wis lak bintang tamune pelawak iki Pak Mudin dhewe. Ayo, Pak Mudin, kaya ngono kuwi karo Bu Mudin barang. Dasare ya Pak Mudin le gagah kaya ngono, Bu Mudin cantik. Wah, jan nganti kaya Luna Maya. Ayo. Ripalungguhan iki bisa kasembadan sowan ana ing Wates mapan ana lapangan. Insyaallah jumbuh karo ngendikane Pak Lurah lan panitia mengko tiap tahun akan digelar seperti ini. Iya. Mula didongakake muga-muga Pak Lurah Alek tansah pinaringan amanah lan ugi barokah gagah bergas sehat walafiat anggene momong ngayomi piyaying Kebon Agung. Sumrambahe kabeh para warga masyarakat ing Kebon Agung khususipun wonten ing Wates ugi tansah ginanjar kawilujengan tebih saking suker sakit tansah manggiya hayu lan rahayu pinaringan rejeki ingkang melimpah ruwah putra putrinipun soleh solekah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir Allahumma amin.
ngaturake panuwun marang Bapak Kepala Desa Pak Alex Susanto. Sing nyatane bukti wis nyata, tidak hanya janji namun sudah menjadi bukti. Saya-saya ing bab pembangunan ora mung secara lahir wae, secara batin andadekake kabeh para warga masyarakat Wates Bonagung nyatane anane mung sayuk rukun guyub samat siramadan daya dinayan nggunakake gaman panunggal. Iya, hebat Pak Alek. Ketua panitia Pak Worino. Matur nuwun karo Mbah Mudin Mukarnan. Mboten kata lumpen dumateng sagung para tamu ingkang kepareng rawuh saking DPRD Kabupaten Madiun, Pak Guntur rawuh wiwit sore. Ya. Lan ugi Pak Camat Mejayan, bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Kecamatan Mejayan, wabil khusus Pak Lurah ing Darmareja ya kepareng rawuh. Mongko wingi ya bar wayangan dhewe. Sembah nuwun ing tanpa upami. Mboten kata lumpen dumateng sedaya para lenggah, kakung saha putri, masyaallah kaya ngene. Iya, Dasare wiwit aku rumunggah ana pepanggungan sing kepareng mirsani wis tumplek-blek mapan ana ing lapangan wis kebak kaya ngene, nggen ngarep-ngarep ki rata-rata dikuasai oleh para emak-emak, para ibu-ibu. Oh iya, ngono kuwi. Awake dhewe melu marem, melu seneng, Nduk. Sing jenenge pagelaran wayang kulit nadyanto ana sing ngarani iki wayangan model kuno. Kae kesenian sing apa kuwi jenenge ketinggalan zaman ning nyatane Ripalungguhan iki sing biyen wayang mung dipirsani karo piyai sepuh, mligine mung piyai kakung tok. Ning nyatane perkembangane jaman Ripalungguhan iki wayang saya njayeng bawana ketirik sing kepareng mirsani ora mung piyai sepuh kakung tok, ning piyai putri, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, Kang Mas Mbak Yu kabeh kepareng tresnani marang budaya wayang. Kaya ngono kuwi. Kula aku karo kowe melu seneng. Iya, sembah nuwun. Saya-saya ing Laladan Medion pancen ya minded yen karo wayang kok, Mak. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Lah, sakwise nganakake tasakuran bersih dusun sing digelar dening para warga masyarakat Wates, sing inti sarine ya kuwi ayo awake dhewe ngrembakake marang rasa tresna. Rasa tresna. Ora mung magepokan katresnane lanang karo wadon, ning katresnane antarane masyarakat karo pejabat. Mongko woing katresnan kuwi lamun to awake dhewe iki saling mendoakan dan doa yang terbaik itu tidak untuk diri sendiri namun mau mendoakan kepada orang lain. Pejabaté ndongake masyarakate supaya diparingi sehat, masyarakate ya ndongake marang pejabaté supaya diparingi amanah. Watone antarane para kawula nganti bapak kepala desa ki anggene ndongake padha tur dasare ikhlas lahir batin insyaallah ing Laladan Wates Kebon Agung kene mesti anane mung tentrem raharja gemah ripah loh jinawi murah sandang pangan lan papan anane mung bagya lan mulya. Kaya ngono kuwi. Iya Mak, iya wis matur nuwun. Ora diitung awake dhewe rambah ping pira sowan mrene ora nate absen, ora nate gutang, mesti awake dhewe sing dipercaya karo Piyai Wates. Matur nuwun katresnanipun Piyai Wates. Tur kula menika ya wis ora kaya wong Solo, ora kaya wong Karanganyar. Gandeng wingi ditelepon karo Pak Mudin. Niki mangke bintang tamune Niken Salindri mongko regane sementen Pak Dalang nuwun sewu tahun 2025 Pak Dalang sak kanca kula suwun sampun ngantos mundhak reganipun ngono kuwi. Ya to, kaya ngono kuwi. Lah, gandeng tresnaku karo Piyai Wates ora masalah. Rega ora mundhak ora masalah. Sing penting Niken Salindri bidah hadir lan uga warga masyarakat kene seneng atine, padang penggalihe le nyambut gawe saya sregep, otomatis rezekine saya tambah, awake seger kewarasan. Lah ngono kuwi. Ya, ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun, sembah nuwun. Yo ngaturke panglipur gandeng Bapak Kepala desa ki ora ana mandheke anggene mbangun marang desane. Mongko Medion kuwi duwe ciri khas lelagon ya kuwi Medion maju mbangun. Slindro Sanga. Nggih, ya. Diaturake lelagon Madiun maju mbangun luwih dhisik. Nggih. Monggo para kanca-kanca Madangkara. Ya, diaturake sesarengan Madiun maju mbangun. Dados.
Bangun kula persembahaken dumateng Bapak Bupati Hari Wuryanto. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Madiun Maju Bangun. Wah, luar biasa ciri khasnya Piyai Madiun delalah nyarengi rawuhipun Bapak Bupati. Wong ya iki ana ing wates iki ya sik klebu rangkene hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja dan harmonis. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Hariwur. Nadyanto wingi wis kepareng wayangan dhewe. Bot-bote tresna karo para warga masyarakat wates walaupun panjenengane sibuk walaupun panjenengane sayah akeh gawean sing kudu dirampungi akeh tanggung jawab sing kudu dilaksanakan ning merga tresnane karo Piyai Wates tetep kempal manunggal weh tentreme rasa para warga masyarakat ing Madiun. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Nggih, sembah nuwun. Kaya ngono kuwi. Ya. Yo, ripalungguhan iki. Lah kae lho. Sing mirsani do apal lho, panas-panas mlaku lho. Nggih. Siap, nggih. Sapa sing apal salah siji mriki, Pak? Ayo, sapa? Salah siji ibu-ibu. Bonus kagem panjenengan kersa minggah mriki nembang panas-panas mlaku opahe 200.000. Ayo, pundi salah siji? Golek dhuwit 200 iki ya angel ngono. Timbangane matun 2 dina lho jenengan. Ayo, nggih. Neng ora? Ayo. Ayo panas-panas mlaku. Ayo. Nggih, ibu-ibu dhisik sing tak prioritaske, ibu-ibu dhisik. Sing tak istimewakan ibu-ibu dhisik. Nggih. Pundi? Oke, nggih. Bu, mriki Bu. Wah, kae sing kudu ngireng ta? Nggih. Sik nika kadung mlaku. Sik. Jenengan badhe nembang apa arep pipis? Tuas dintene nguyuh. Ayo. Kalih nggih saged, nggih mriki, kalih sekap kalih. Nggih mriki. Ha, nggih. Oh, nggih. Waduh, lha akeh men tombok nek aku malian. Nggih. Mriki Bu, mriki. Niken ben ngerti Piyai Madiun luar biasa kaya ngene nggih. Niki. Lha iki wong-wongane panggah iki ae. Nggih, minggah mboten napa-napa, minggah. Nggih. Nggih, sik. Ora bangga Pak Bupati kagungan masyarakat sing kaya ngene apike. Ya Allah. Lho papat. 800 ngono iki malian. Aduh, wis. Mongko neng kene karo Pak Lurah wis dilunasi seminggu kepungkur ha wis. Nggih, ya wis lek ngono engko selawe-selawe
Mboten Bu, nggih. Sing niki riyen sing anu mike diparingne niki riyen Bu niki. Nah niku diasta nggih. Assalamualaikum Bu. Mike niku lho. Waalaikumsalam. Nah nggih. Kalih mik napa pun gila sajake? Mboten. Mboten nggih. Asmane sinten? Suparti. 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 Nggih. Daleme pundi? Darmorejo. Wong wingi bar wayangan kok yo nusul rene lho. Ki parti kowe iki. Nggih, kula sayang kalih Bu. Sinten? Ibu. Bu Sinten? Kesi. Kesi apa Tesi? Bu Kesi. Lek Tesi sing ali-aline akeh kae lho. Nggih. Bu Kesi. Nggih, Pak Kiron mboten rawuh, Pak. Hah? Pak Kiron. Sampeyan kok nakone Bagirun barang nyapa. Lek pengen rawuh Darmorejo Pak Lurah diomongi sok kon nanggap ngono. Nggih. Nggih Bagirun, nggih. Jenengan teng mriki kalih sinten Pak tindak mriki? Kalih Mbak Sumini. Karo Bu Sumini. Nggih. Masalah wingi sing penembang wingi to? Senes Mbak Sumini Patian nika rubahan. Oh, Darmorejo sing jenis Sumini akeh to? Patah. Oh, alah, nggih. Sik sing kedua, Bu, asmane sinten ngasta mik? Kilo mike. Bu Parni, aja dipek dhe mike, nggih. Bulami. Bulami. Lami ki lawas ki sejarah kaya Pak Bupati tidak pernah melupakan perjuangan sejarahnya lho ngono kuwi. Lho Pak Bupati remenane tembang napa? Panas-panas mlaku. Caping gunung. Bulami, lengkape sinten? Nggih niku nggih namung Bulami niku. Oh Lami. Dadi ra tau anyar nggih jenengan iki. Mboten nglawas Terus kae. Apik, daleme pundi? Tiron Nglames. King Klames dugi mriki. Nggih. Masyaallah. Kancane tiyang pinten? Tiyang gangsal. Numpak napa? Sepeda anu napa mobil. Mobil. Nggih. Nyewa napa pripun? Nyewa nggih nater. Nggih. Apa? Nater. Oh nyarter. Nyater. Nggih. Mangke lek nyewa sing murah ampun sing mobil rena-rena, golek sopir sing murah. Nggih. Sopir langkong nika murah nika. Nggih. Nggih, jenengan King Tiron nggih. Terus salajengipun nggih, iki setau ya nggih tok Ibu. Nggih. Ampun nggih ampun nggih. Nggih, jenengan mending munggah. No? Perlu ditakoni wis Budarmi nggih, pundi daleme? Tiron nggih. Setiap wayangan Madangkara Pak Cahyo mesti nusul nggih. Nggih. Alhamdulillah. Sok tanggal 30 mang nyusul nggih. Teng pundi? Lamongan. Kula sing nyusul teng Dempelan nih kalau Pak. Oh nggih, kula sik apal teng Dempelan nggih. Mboten benjing tanggal 31 Agustus kula sowan teng Padepokan PSHT Pusat. Oh nggih. 31 Agustus nggih. Sing mandhegani nggih Pak Bupati niku. Nggih, ngoten. Putrane pinten? Satu. Garwane ngete sih. Mboten. Wo pun piyambak. Nggih. Mula ditinggal dolan terus nggih. Hiburan, Pak. Hiburan. Yuswane pinten? Swidak pitu. Swidak pitu. Mboten pengin rabi meleh. Mboten. Wo, ngomong. Rapi lembok mawon. Rapi lembok niku. Lemboke wedok mosok wedok karo wedok jenengan. Kula suwun nih Pak Nas. Kula suwun tomato. Niki Mang Pak. Nggih. Mboten napa-napa paten iso nglangkai bangkeku. Guyon Bu, guyon mboten nggih. Salajengipun sing mburi dhewe walah piyayi tek iso langsingi kaya Luna Maya ngono. Iki sinten iki? Tinika. Hah? Tinika. Sapa? Ineke? Tinika. Hah? Tinika. Mike dicethake. Tinika. Tinike. Oh, Tinike. Daleme pundi? Gunung Wates. Hah? Gunung Wates mriki. Oh, Wates mriki. Lah iki sing wong Wates iki spesial jenengan jos. Ya nembang dhisik wiwit saking ngajeng. Bu, jenengan nggih. Wah, kaya arep foto ing ngapur rancang jenengan ayo. Nggih. Nana. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Mlaku panas. Sik. Jenengan nak senengane diwolak-walik. Jenengan mesti mbiyen senengane diwolak-walik ngoten niku mesti nggih to. Panas mlaku. Nggih. Niki ya pancen enten versi sing mlaku panas-panas nggih enten. Ning sakniki disepakati panas mlaku ngoten nggih. Nggih. Panas mlaku. Lali ranggawa payung. Sandale dicopot. Glamaane mlenthuk. Surabaya geger.
janji rukun tetap merdeka. Sakniki cakepane sing mburi, yang lain diperhatikan nggih. Sing mburi cakepane niku apa kae jenenge? Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis. Piyai papat sik jajal. Ayo, Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis. 1 2 3. Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis. Suarane iso ngoprek ngono to. Sik jenengan Bu, riyen nggih bar nembang to, Bu. Bu Parni to, Pak. Bu Parti, janji kula pinten? Manut nggih, ora kudu ngantos to. Nggih, jiro lu. Kosek to kosek. Aku ngitung dhuwit malah aku kleru ora. 200 4 5 6 7 8. Ya. 200 sen. Nggih, amin, amin. Lah ndongakne aja ngono, mosok aku kon rabi neh, aja. Nggih. Nggih bahagia, nggih mundur riyen gentenan kancane. Nggih, jenengan. Ayo. Nggih. Bener? Nggih, sakniki sesuk wis bar ora, ayo. Ayo. Madiun Ciamis, nggih. Panas langsung nggih. Langsung, nggih. Panas mlaku. Sandale diseret nggih. Ora apa-apa terus. Ane mlentung musineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Madiun Ciamis janji rukun tetap harmonis. Sampeyan 100 saya mboten Bu, Sing tetep mlentung wetenge, Pak. nggih. Sing mlentung wetenge, Pak. Eh? Lemon. Ah nggih, mboten napa-napa, penting sehat, panjang umur, nggih. Iki ora enek sing sempurna lah dua-duanya engko. Ayo jenengan Bu, cobi. Ayo. Nggih. Panas mlaku ora nggawa payung sandalane abuh. Abuh karepmu ora karepmu. Ayo. Terus piye? Terus. Surabaya geger musining Madiun. Kan kok ngangge abuh barang menyapa? Lah kak panas ten. Ya mlentung sik roro kok iso abuh ngono kuwi senengane. Langsung mabuk ya, Pak. Wah, modele wong wedoke lek omong ngengkel ae ora. Ya mriki, iki. Ayo. Pancasila sik. Ayo. Pancasila. Nggih. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nggih, ra apa-apa mung kurang dalam. Ayo ra apa-apa. Wis, engko didalami dhewe, nggih. Monggo, panas mlaku. Panas. Ketoke apik ya dan iki. Orang gawa payung. Heeh. Sandale diseret. Bokonge piye? Ramaane mlentung. Surabaya geger musineng Madiun Jakarta janji rukun sa-Indonesia. Ya wis, karepmu Indonesia ya kena, Palestina ya kena. Wis. Mriki, nggih. Pun, nggih, lumayan kena nggih Lebon Panci, nggih. Nggih, sami-sami, nggih. Nggih, matur nuwun. Mriko ngeten iki perlu diuri-uri Piyai sekawan dipun paringi sehat panjang umur sedaya mawon. Ya, nggih. Gandeng Bapak Bupati isih kepareng dahar diselani luwih dhisik. Coba kaya apa? Coba tak nyuwun pambiyantu luwih dhisik. Ya, karo sapa? Karo Gendho Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya, nembang apa? Mumpung isih Slindru Songo. Sri Uning ya. Ya nang duduk. Ya.
pinarak dahar sego pecel ciri khas Piyai Medi sing nembang Winong Nawangsih. Nggih, dipun sketsaken nggih Pak Bupati. Lek grape ya sinden nak biasane lek grapeane ya entek-entekane areng njaluk saweran iku. Mboten Pak kula niku tulus ikhlas lahir batin. Amin ya rabbal alamin. Nggih to. Nggih. Saderengipun nembang kula gadah parikan lho Pak Dalang. Napa niku? Trek tronton ngemot beton. Cakep. Mugi-mugi para penonton mirsani tekan tancep kayon. Amin. Nggih. Pun ngaten mawon Pak Dalang. Oke, sip. Trek tronton nggawa cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rezekine akeh. Trek tronton karo sumur. Terus piye kok karo sumur iki? Nabrak sumur wis nek no. Wis nabrak sumur. Trek tronton nabrak sumur, para penonton panjang umur. Amin. Nggih. Trek tronton kejegur kali. Digolekne ambulan mesake supire kuwi. Ayo. Nggih. Yo, dibawani dhisik. Nah, Asmarandana. Winong Nawangsih ya. Beng wareni Sriuning mustika tuban putra kanjeng sira lawe tak prengkeng bojone Bebelo Wiratmo. Dadi bintang tamu iki penak ya, Nduk. Napa Pak Dalang? Iki lagi tas teko langsung madang iki. Gek sendoke ceklek pisan. Iya. Ayo tur ya sego pecel. Ngono diwareki. Lah iya bayarane akeh dhewe teko-teko mangan. Yo bene to ki ngurmati sing masak. Lah masakan enak ngene terus didar karo niken. Sing masak ning mburu iki marem. Nggih to Bu, ngoten niku. Lho kaya Niku wak ngono. leres niku. Kowe kan kemuni nggih ya ora iso mengko ya melu mangan kaya ibu-ibu kaya ayo. Lah iya nggih. Diwareki sik Nduk, bar iki ben saya semangat kok ayo. Yo, Nong. Tan wurung Sri Huning gugur dadya mustikane Matur nuwun, monggo kalajengaken langgamipun Sri Huning karya Sri Huning datang
dahar supados para warga masyarakat ing wewengkon wates Kebon Agung Mejayan mriki rena remen ayem tentrem kang dadi penggalihe kula mewakili warga masyarakat Bapak nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Hariwur keparenga tindak wonten ing Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Keluarga besar Desa Kebon Agung Kecamatan Mejayan ingkang alhamdulillah rawuh sedaya Pak Dalang. Nggih. Niki Pak Kalian ulang tahunipun Pak Alek piyambak bulan Agustus menika. Alhamdulillah. Nggih. Panjang yuswa. Amin. Sehat selalu, nggih. Sepindah dalam matur seluruh masyarakat Kabupaten Madiun matur suwun sangat niki sampun sedaya menyemarakkan kegiatan hari jadi dan juga sekaligus hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Niku kula miyos semua sudah pasang bendera, sudah pasang untuk kesemaraan. Matur suwun sedaya, tepuk tangan untuk Kabupaten Madiun nggih. Niki anu mawon Mas Cahyo. Nggih. Kalih latihan kersane dipun kancani kalih. Niki mawon genduk niken niki. Nggih. Nggih. Nggih, Nduk, mumpung panggih kalian Pak Bupati. Ya, sampean sing pantes. Saya rada kaya apa menika salim karo Pak Bupati. Sapa ngerti sok entuk jodoh bupati ngendi ngono lho ae. Ayo, nggih. Bupati Toprak. Nggih. Niki sungkem karo Bapak Hariwur iki. Bapake kanca-kanca magang kara ya iki lho, Nduk. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Sugeng rawuh teng Madiun, mugi-mugi panjenengan remen menghibur masyarakat Madiun. Ngoten nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Apa omong apa lho kan matur rumpung pethuk karo Pak Bupati lho apa? Lah kula ajre, Pak. Lah Pak Ajre ngopo? Nggih, mboten napa-napa. Pak, sangu, Pak. Kok langsungan ngono? Yo ngangge rambatan apa sih? Pripun Pak? Sehat nggih, Pak? Ngoten Nggih. Nggih, pangestune nggih, Pak. Kula nyuwun pangestune berkah panjenengan. Mugi-mugi kula saged sukses kados panjenengan. Amin, barokah. Amin. Nggih, mugi-mugi jenengan panjang umure nggih, Pak. Amin. Mengke nek enten Oh, gampang niku, Pak. Nggih. Mengke nek enten acara napa-napa teng Madiun kula siap, Pak. Oh, nggih. Kalau sampun dipun ngendikane tanggal 31. Nggih. Nggih. Nggih, 31 wonten PSHT pusat. Nggih, mungkin kedah rawuh jenengan. Nggih, Pak. Insyaallah. Nggih, kedah rawuh kula ngertos amargi napa kok sebabe kedah rawuh kula ngertos niku. Nggih. Nggih. Niku. Niki apalane soalnya caping gunung ngoten niki. Lah mboten napa-napa niku mergo ngemot-emot masa perjuangan. Jenenge wong Jawa yen nganti lali sumber ketiwasan. Nggih. Ning kula suwun niki genduk niki kajeng Ibawa riyin, Pak. Nggih, mangke pas nembangi sareng kali panjenengan. Ngoten pripun, Pak? Bupati. Bawa caping gunung dibawani. Kula mawon sing bawa nggih. Nggih. Jenengan sing nyiapne mawon nggih. Sik, nyiapne apa Nyiapne mental kan badhe nyanyi nggih Oh, Pak. iya. Nyiapne mentale kan bar niki nyanyi gentosan to, Pak. Oh iya. Luwaris kok. Yo ngisin-ngisini. Ngisin-ngisin. Mbah saweran ngisin-ngisin. Heeh. Ngisin-ngisine meneh lek ora disawer lho. Ngono kuwi. Nggih. Coba jengglengke men gayeng. Sing jengleng bapake? Pak Bupati. Pak Bupati menikmati. Oh. Sing jenggleng kula. Ayo, nggih. Saben bengi Oh iya wis balanono, daru tande, yo, daru tande. Yo, balanono, daru tande, yo, daru tande. Yo. Aku ketekuk malah. Jenengan betau lho, Pak. Nggowo.
Ayo. Lokisi. Ayo. Kepuk bae. Ayo. Suarane. Ayah apik. Jenengan mriki wau kalih sinten, Pak? Kalian Pak Camat. Kalih Ibu mboten? Oh, mboten nggih alhamdulillah. Nggih. Terus arep ngopo ngono kuwi? Nggih mboten napa-napa kan kesehatan, Pak. Malam-malam kan ibu-ibu kan tidak boleh keluar rumah aslinya. Si omong sapa? Lah ibu-ibu menteleng nang ngono kuwi lho doane. Ya kan hiburan, Pak. Nggih, hiburan. Ya nggih. Suarane bianter. Betul dompet to, Pak? Nggih. Arahmu lho, ora Mboten kan maksudnya lek di gawa bapake dhewe kan aman to, Pak? amane piye? Nggih aman to dicekel dhewe mengko lek digawane karo sapa-sapa kan engke samare ilang ceblok ngoten lho, Pak, maksud kuwi. Oh iya, nggih. Mboten ceblok nggih, Pak? Nggih. Ini kan lek kuwatir lho ora umum. Ngeten iki nggih perhatian lho, Pak. Peduli kula teng jenengan lho, Pak. Nggih. Nggih. Ayo, ini kan bingung Pak Hari gur guyu kok. Ayo kowe. Ayo. Pacita. Pak, nggih. Semangat nggih, Pak. Tetap semangat. Ngeten niki ampun didiamkan, Pak. Beliau sudah naik panggung itu jangan didiamkan. Oh ngono ya. Harus dikasih pertanyaan apapun. Nggih. Pertanyaan ya pertanyaan lek arahmu neng dompet aku malah teratapan terus lho kan. Mboten, Pak, pun to, mboten ampun kuwatir, mboten. Aku ngerti karaktere Pak Bupati iki beda karo bupati liya-liyane. Nggih, Pak, kula niku nggih sadar lek Bapak Bupati Madiun niki mesti loman. Apa meneh lek ngerti wah wis. Pak kados mboten atine niku mboten tega ngoten lho. Mooh, masih ngono. Nggih, mangkane kula mboten nyuwun Bapak mboten. Nggih. Kesadaran nggih, Pak, nggih. Kowe iki ra ngerti, Bapak Bupati iki ngagem tata krama. Mengko yen panjenengane mandhap titen ajudan langsung set ngono kuwi. Lho, aku kan gak mengharapkan kuwi to, Pak. Lah arahmu mau Sing penting kan Bapak seneng, engko lek enek acarane ning Madiun mesti bintang tamune niken. Ngono lho, Pak. Nggih to, Pak. alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun to, Pak, mboten usah mikir bayaran niken larang mboten, Pak. Kena dicicil, Pak. Sagedipun bayar beras niki nggih, Pak. Nggih, dibayar 3 kali nggih, Pak. Pagi, siang, malam. Nggih. Ning gandeng sok tanggal 31. Nggih. Ila PSHT, ya to, Nggih. dudu piyayi liya to. Nggih. Iki tak umumke. Madangkara dan Niken Salindri cuma menerima 50%. 50% DP, 50% pelunasan, ngono lho maksudnya. Oh, iya, Pak. Iya, Pak. Kayak bahan kok malah ora. Lah aku ya wedi to, Pak. 50% ku lek 50% tenanan piye, Pak, DP karo bayaran. Nah, iya. Aman, Pak, berarti. Nggih. Wis bar iki ra entuk ngomongne dhuwit, cep. Mboten. 100 ngoten nggih, Lah. Pak. Bagus.
Lah niken sing marahi. Ayo. Ya Mbak Lia. Mangan sukun Mangan sukun karo teri. Sedaya warga Madiun mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Nggih, yang kedua, monggo Mbak Tri Hastuti. Sedap. Lodeng Pak Yoyo. Ayo, wis ngriane lemot dhek ora. Aku apes. Aku apes. Napa niki? Kecemplung sumur. Ayo. Sekarang Ampun to. aja. Mugi sedaya warga wates. Amin. Ayo. Gregeten aku susu. Bekasi. Ya. Mangan serabi Terus mangan serabi. neng tengah sawah. Pak Keminan, Bu. Ya. Kekrikiti serabine. Oh. Ning tengah sawah akeh semute. Ya tondok sik Kok tondok. lek kenal kula piye? Ayo. Kulone kok nyangkut awakmu, Nduk. Milih sing ayu. Ora. Mangan serabi Ah. neng tengah sawah. Pak Cahyo rabi tambah barokah. Amin. Aja to. Rabi karo aja to. jenengan maksudnya karo Bekasi ngono lho. Loh, lha nyapa Pak Rabi karo Bekasi? Wes kowe ngurusi dompet aja melu-melu keluargaku. Ana wedhus mangani Garut. Bojoku parut. Allahumma Wah, amin. tak tapok kowe ngamin iki ora lara lho, disamplok parut. Dia parute anyar ora tau kangge. Makane lek ngomong ki hati-hati, Pak. Ya, Nduk, bapakmu kuwi lho, Nduk. Ambak Nek ngomong karo mbokmu. lara lho Pak atine, Pak. Ya Nah, maaf. senenono, Nduk. Kaya ngono kuwi. Pegel aku loro-loro ken aku ken. Kowe lek nyeneni wong lanang padha karo nyeneni Pak Bupati. Lha nyapa? Lah aku wong lanang panjenengan piyai kakung, ngono ora oleh ngono kuwi. Hidup lanang apa hidup wedok? Ayo, ngerti aku kuwi. Ayo. Yo. Ya Dian, ayo. Nggih. Anyo. Godhong tales. Dong tales. Tales ya, Bapak? Tales. Singkong. Tales anak dhewe no. Tales ya, Bapak? Nyuwun prisa Pak Bupati, Piyai. Talesin apa, Pak? Nggih, tales lontong gote. Gote. Nggih. Gote. Godhong tales. Dong tales. Nggo buntel arem-arem. Arem-arem ya, Mbak? Arem-arem iki panganan iki lho. Takok Oh, jenenge cek cilik raro. Nggih. Mugi-mugi warga wates sehat bagas waras ayam tentrem. Allahumma amin. Ngalir. Ya, Bir, ya, Bir. Rumah Nyapa wi? Nyapa? Ya. Wes iki. Lumah parian iki parian yo. Ya ora tegese sik, lumahe nyapa kerokan, Rumah. masuk angin. Kerokan ya murep no malahan gegere sing dikeroki yo. Ngawut iki ya niki ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, aku mlumah. Ra tau kerokan kae. Iki rungono sik, aku mlumah. Ya. Ya. Mergo semlenget. Pi jam piro? Jam piro sik? Mergo semlenget. Pi jam piro? Jam piro sik? Lenggenane lho. Terus Pak Lurah nget. bener lho neng Tuku pasar. sayur. Neng pasar ana to. Neng pasar. Pak Hariwur nyuwun dolar pas ngono kuwi. Napa gak ada dolar, Pak? Alah. Ana. Pak Ari cobi sak anu Pak, Nggih, sak nggih. garis Pak. Monggo. Panas udan. Ketik-ketik. Nggih. Panas udan. Panas sudan. Sampun. Aling-aling. Sampun, Pak. Pun. Lagi iki nek sinden nyetop Pak Bupati lho. Pak Bupati apa lho? Kon kedik. Sak garis ngono lho, ayo sak titik ngono lho. Boleh Pak? Panas udan. Ayo. Panas sudan aling-aling. Caping gunung. Jenengan niku budaya, Pak. Nggih.
Nggih. Lagi ngerti nih kan Pak ya ora. Sopan, budaya, gagah, ganteng. Ayo. Bagus sampun to Pak mboten Pak napa to Pak? Sampun lho mboten. Wah. Lah Pak Ari umure lucune ngungkuli jok kluthuk malah. Iki kira ngraga dhuwit Pak sapu tangan. Teke kemringet. Ah iya. Mana? Ayo. Senadyan wadon sarta Lara sule Mulon apa inumane banyu Iya, iya engko dirembuk nang pondokane. Nggih. Monggo caping gunungipun Pak Ari jenengan kang miwiti, Pak. Nggih. Ajeng didampingi kalih bentuk niken. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis yen nate janji saiki apa lali neng gunung pacadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung niki estu nikan emut daleme Kediri nek ngeten niki. Lah kok saged? Nah, nggih masa perjuangan ini kan mulai SD ngantos sakniki luar biasa. Pun terkenal teng pundi-pundi nggih Mbak Niken niki. Pangestune, Pak. Mugi-mugi barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Irama seger. Bersama Bapak Bupati kita, Bapak Harimur, Madiun Nyusur. Besarengan yuk, main semangat. Zaman bercapek, nggo payung. Manut kali Pak Bupati, aja apalan. Pak Bupati yo ngersakne ambekan dhisik kok yo. Mboten niki anu Pak Alek nggih luar biasa. Niki kan pun kelas 3 lah bangun Desa Kebon Agung niku jan luar biasa. Nggih. Ngantos kagungan lapangan niki nggih luar biasa. Nggih. Ini bentuk kepedulian Pak Kepala Desa dengan masyarakatnya
rumiyin nek badhe dateng nggodang mriku niku mlebet lepen sakniki sampun wonten jembatan. Luar biasa. Tepuk tangan Pak Lurah. Ela, Pak Alek nggih. Niku amargi sinergi kerjasama masyarakat kalian Pak Lurah dipun ayomi kalian Pak Bupati ngoten niku. Niki luar biasa. Nggih, nggih. Sing penting masyarakat Kebon Agung tetap guyub rukun ngaten nggih. Amin ya Rabbal alamin nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang dome padha lara lopo. Pisan malih tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Matur suwun Mas Sayo. Nggih ngapunten sanget nggih Pak menawi anggene guyon anak kula niki kliwat. Mboten napa-napa niki. Ngapunten mboten Pak, pun to. Sampun mboten. Pun kula tampani miki mawon pun to Pak. Mboten Pak. Sampun to Pak. Alah. Sembah nuwun Pak Bupati ya. Pak. Pak. Nggih. War sungkem bengak-bengok ora. Atus-atus Pak nggih. Nggih. Nggih, sampun. Nggih, sampun Pak. Nggih. Nggih. Pak. Pak. Sampun nggih. Mboten kangen kalih kula, Pak. Lah bareng sakmono suwene iso kangen lho. Piye Pak Bupati sangat merakyat to? Sangat merakyat sekali ya, Mbak. Nggih. Terus saben-saben acara wayangan dimanapun waton panjenengane longgar rata-rata mesti rawuh. Ngono kuwi. Tur pamane ya sak Medion iki ndalas sewengi enek 4 titik wayangan. Semua dirawuhi. Biyen nate aku neng Kare, rawuhe jam 2:30 isuk. Niku seksine piye kathah Pak Bupati nganti kaya ngono kuwi buat-buate tresno kalian masyarakat, tresno kalian budayanipun. Ngono kuwi. Ngono. Piye? Ayo. Piye apresiasimu piye? Komentarmu piye untuk Bupati ngono kuwi? Rewemen sangat lan niki wau kepanggih kalian niku Pak Bupati Medion. Nggih. Hari jadi Pak Bupati, Pak Hariwur nate ta sampeyan ditimbali? Oh, supe Pak kula wong duwite pun telas ae. Nggih. Nggih ketingale, Pak. Nggih, mangke diagendakan ngoten nggih. Nggih, amin. Nggih. Niku lho, sakmono mbane niku Pak Alek Lurah nganti mengundang jenengan mergo tresno kali jenengan sakmono. Biasane lek bapak tok sing nontone anggere yaine wis kari loro. Loro siji bisu, siji gendeng. Gandeng adane Ken Salindri mempunyai warna yang lain. Sakmono mbane lho kan. Nggih, alhamdulillah niki wau lek mboten krana nggih warga masyarakat enten teng mriki nggih kula mboten saged teng mriki lho, Pak. Nggih. Ini karena semua dukungan dari semua masyarakat yang ada di sini dan juga terutama Bapak Lurah. Bapak Lurah. Pak Alek. Pak Alek, nggih. Tepuk tangan buat Bapak Lurah. Nggih. Alhamdulillah. Dan buat masyarakat Sik yang ndi ada Pak di Lurah sini. sing ndi jajal Pak Lurah? Lah niku teng mriku. Nggih. Lah ya sing ndi? Ayo. Nggih, Pak Bupati lak wis jelas. Ayo Nggih, ndi? sampun lho, Pak. Nggih, ndi Pak Bupati? Nggih niku. Alek ndi? Lah kuwi. Pokoke sing wireng ya kuwi. Hah? Sampeyan ra ngerti to, ireng iki lak kresna. Kresna ibarate kaya ayam cemani sing patut minangka usada nggih tamba larane ngati men tentrem penggalih warga masyarakat Kebon Agung itulah sosok seorang Kresna. Lho ngono kuwi. Wong awakmu asline ya ireng lho mbiyen jane Lho iki. nggih kula ngakoni kula nggih ireng kados Pak Lurah. Ah iya. Awas rasa takon dompet Pak Lurah lho. Mboten, Pak. Wong sampun pelunasan niki wau. Alhamdulillah. Nggih kalih Pak Lurah niku wau. Pak Lurah mboten teng mriki? Hah? Mboten diaturi mriki. Lah kae piyayene ning kono. Kersa napa mboten? Mboten Pak. Pun to? Mboten janji. Pun jenengan tinggal mawon dompete. Pun. Mboten nggih. Estu. Men pinarak panjenengane menikmati. Nggih, kula namung pengen memperkenalkan panjenengan teng YouTube ngoten lho, Pak. Kersane enten kenangan kalih kula nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mriki nggih, Pak. Nggih. Ayo, dipun wis. Nggih. Alhamdulillah, nggih. Nggih, niki Pak Lurah ya, Pak. Nggih. Niki Pak Alek niki namine. Nggih. Pak Alek Susanto. Niki Pak Alek ada kepanjangannya. Apa kepanjangannya? Enten Sai. Dadi Sanglek. Ngresiki bathukmu kuwi malah ora. Sapa-sapa digarapi. Ya ini lho. Nggih. Piyayi lan ngagem jam tengen ngono ki tegese tepat waktu disiplin. Nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun Oh, nggih, kiwa Pak. ting bae.
Nggih, niki lho anak jenengan Pak Alek. Niki jam pinten, Pak? Jamnya mati. Oh nggih, nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu adik Niken. Nggih. Nduk mawon, nduk mawon. Sugeng dalu nduk Niken. Nggih, Bapak. Nggih, kula jenengan anggap anak mawon, Pak. Nggih. Terus anak piyambak mawon. Nggih. Nggih, ampun sungkan-sungkan kalih kula, nggih. Nggih, lek kalih anake nggih biasa mawon, nggih ta, Pak? Nggih. Umume anake. Ampun gelem Ding Pak Lurah duwe anak ngeten iki mongko skincare ragate ra umum. Jenengan susu dijaluki dhuwit mongko akeh suwi-suwi dadi lurah sida ludes jenengan mangke. Ngoten niku nggih. Pripun, Pak? Raosipun sampun bahagia napa dereng? Alhamdulillah kerawuhan Nduk Ampun Niken. nangis to, Pak. Kerawuhan Nduk Niken semua warga seneng, nggih. Rawuh Pak Bupati, Pak Camat, sedaya rawuh. Alhamdulillah. Rawuh ini gara-gara Nduk Niken rawuh Ribon Agung. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Terima kasih kembali. Piye rasane kan dicablek lenganmu piye rasane? Nggih, malah kula sing tanglet Pak Lurah pripun jenengan jejer kalih kula, Pak. Pak, niki mau Ibu nderek to? Wonten Nggih wonten nggih mboten napa-napa. Anggap kula anak nggih Bu nggih. Nggih. Sing beto dompete Ibu to? Nggih. Mboten napa-napa, mboten pun to. Ning atas-atas Pak Lurah teng film niku enten jenenge Ponakan Adalah Maut. Niki anak adalah maut nggih enten Tidak ada. Tidak ada nggih. Nggih, sampun puas napa dereng, Pak? Sampun. Nggih pun kula tak wangsul nggih bar niki nggih, Pak, nggih. Wis puas. Sampun puas, Pak. Ah, nggih. Bar iki ndan dikukuti ya, Pak. Arep ning ndi? Lah pun wis puas kok. Ora, Pak Lurah puas ning sing mirsani urung puas kok ya. Oh Nggih. iya, nggih. Dadi kewajibanmu memuaskan wong sak lapangan iki lho kan. Ayo. Nggih. Hah? Memuaskan wong sak lapangan. Heeh. Iya, engko tak kei lagu pira-pira ngono bae, Pak. Pira-pira. Dipuaskan dengan cara lagu toh? Iya, menghibur. Iya, lagunya yang banyak toh? Iya, Iya. nggih. Mau apa ada permintaan apa, Pak? Request request Cundamani Nduk Niken. Cundamani, Pak. Oh, alah sing pundi niku? Kok kalau kita karo Nggih, pokoknya niku nggih, Pak. Cundamani. Nggih. Kalian jenengan apa kula piyambak sing nyanyi? Aku rong rene anu. Oh, ngoten. Mboten duet kalian panjenengan mboten? Mboten. Mboten kersa nyanyi teng mriki? Sampun Nduk Oh, Niken nggih, mawon. pun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Monggo mawon nggih. Pun. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Ampun supaya niki dalane nggih, Pak. Mboten napa to mboten. Nggih, sampun. Sepatune warnane biru ya, Pak. Nggih. Bisa rukun ngono lho Bisa tegese. rukun. Heeh, padha karo lendangmu ayo. Nggih. Nyuwun Cundamani Pak Lurah wau. Garap dereng kanca-kanca niku. Aman. Set Setya. Aman, Pak. Aman. Oke, nggih. Wah, Niki warga masyarakat mriki sampun siap diparingi lagu sing kasar. Sampun siap niki paringi lagu sing halus riyan apa sing kasar langsung? Kersane mboten ngantuk. Ya. nggih. Napa, Pak? Kula Halus sik malah- wae. Halus. Halus sik. Sampe rung bawa lho ki mau. Sampun ya, Pak. Endi? Caping gundul, caping gunung. Kowe ngenyek kancaku. Ngono ayo. Ana sing gundul ngawut ae ora nggih. Mau sing bawa genah Pak Hariwur ngono. Nggih, Pak. Bareng karo Pak Hariwur sing dhewe sik. Oke. Nggih, engko dibacane lagu napa. Nggih, bawa niku mawon. Dimas Niken Salindri. Oke, bebas. Pangkur ya. Nggih. Pangkur. Oke. Nano. Oke. Iku bawa favorit kula lho, Pak. Masa? Teng pundi-pundi mawon kula bawa niku, Pak. Wingi tak delok ning YouTube ora tok ning Teng pundi? YouTube. Ndek wingi. Lah mboten dikengken bawa ndek wingi. Alah ngapusi berarti. Isone mek kuwi tok ya, Pak, bawane, Pak. Awakmu merendah. Yo, coba kaya apa? Dimen buta yang ram bakal Mas. masih nangling
Dri. Driya sumarah mring Gusti. Ngene wae, Nduk. Nggih gugah swasana bawane lak pangkur. Nggih. Merga saka gedene rasa katresnanku bapak kepada anak ning panjenengan, mula tak tuliske pangkur iki mau. Kula nggih matur sembah nuwun lho, Pak. Nggih, sami-sami. Lah bajute karyane seniman hebat saking Kediri kuwi bumi kelahiramu. Kitir sumilir ya kuwi Ki Gedhuk Siswantara. Kangen aku nduk kuwi, suwi ra metu. Coba diaturake yo. Kitir sumilir oleh Niken Salindri. Oke, dados.
untuk Niken Salindri luar biasa. Jawa Timur enek sinden horeg ya iki. Ayo. Tegese penontonnya nganti horeg, suarane ya gawe horeg tenan. Ayo. Asine nggih kalem nggih to, Pak. Asine kalem. Tenang tapi menghanyutkan, golek dompet. Ayo. Ya. Sik nduk iki lho enek wah mesake iki. Saka akeh sing kepareng rawuh nganti enek sing dompete iki ilang. Lah kula kene jenengan arep nyangoni kula. Mboten nggih, Pak. Lambemu nguyahi segara. Tumpakmu wis kaya ngono Land Closer, aku sik numpak angkong, nduk. Nah. Ini loh dengan nama Rahma Azahra. Rahma Azahra. Nggih, Kebon Agung RT 13 RW 4. Nggih. Nggih. Pejayan, monggo niki dompetipun niki ya nduk menawa kono sing anu apa jenenge? Ajenge menghubungi Niken. Nggih. Nggih. Niki pun emang mboten enten isine. Enten. Oh, enten. Dereng Oke. kula demok niku. Ini sejujur-jujurnya ini. Nggih. Tidak mengurang-urangi. Namanya tadi Mbak Rahma Azahra, nggih, Pak? Nggih, leres niku, nggih. Nah, niki lho. Mbak Rahma Azahra SMA, SMK Negeri 1 Mejayan. Medion, lahir 16 Juni. Oh. Oh, alah. Apa, Nduk? Sak ngisorku, Pak, berarti. Titipne panitia wae ibu-ibu wae jenengan. Nggih, sing ben ora ngurus. Teng mriki mawon nggih. Nggih. Ah, Mbak Mengke Lia nek- kuwi. Nggih, mengke nek lek nemu mengke langsung teng mriki nggih. Bu niki nggih Bu nggih. Niki Nggih. panitiane mbon siap. Ah, nggih. Ora lho, Nduk, saiki kelas pira to sampean? Kula sakniki kelas kalih, Pak. SMA ya? Nggih, kalih Nggih, SMA. alhamdulillah. Endi SMA ndi iki? SMA 8. Kediri. Nggih. Oh, nggih aku ndelok storine Pakmu kaya sampean ngepel barang nyapa ngono kok. Oh, alah nggih, Pak. Nggih niku, Pak. Kayak apa pencitraan apa ngepel Boten, tenan? Pak, ngepel tenan niku, Pak. Kula lek masuk sekolah niku asline nggih ngrepoti gurune lho, Pak. Sebabnya kok ngrepoti kudune ya seneng Mboten gurune. kula gurune mboten angsal mlebu teng kelas, Pak. Oh. Makanya kula ndamel alasan ngepel. Oh. Nggih niku kelasnya kula gerujuki sedaya, Pak. Heeh. Kabeh kok Kelas kula. gerujuki ya. Nggih, ben gurune mboten ngajar. Oh, wah, apik kowe. Kowe murid sing paling top ya awakmu kowe. Heeh, ngono Kan kuwi. biar kelasnya nyaman. Kok grujuki kabeh. Iya. Heeh. Tujune gurune ora grujuk pisan ora. Mboten to, Pak. Kuwi lho mo, Cundamani. Cunda maning. Nggih, kanca-kanca siap inat ya napa musik tur pengendangnya kuwi lho nganti adepe iki kaya ngono kuwi lho. Ah, muter kaya ngono kuwi. Nggih. Sing ngendang wayang kuwi, kelentengan ya kuwi, jaipong ya kuwi, ngono kuwi. Mas Nopal hari ini kerja keras. Kerja keras dhek ngono kuwi. Keras dulu baru bekerja dhek. Nggih, kuwi ya dimesake ngono sangone apa piye ngono mesake. Mas Nopal, Heeh. lah kula teng mriki butuh sangu kok. Lah sampean lek Nyangoni. diparingi akeh to karo panitia karo Pak Lurah. Ngono Pak mesake sawengi ngono grup 75 lho nduk ngono ae. Mila to, Pak. Mm-mm. Ya Allah, masak-masakne timen to. Ya bocah yo ganteng to ya an. Ya ndak patek jane. Ora patek. Diarane angel tapi. Ayo, nggih. Biyen ya tau rek ayo gabung ra ketang mung golek pengalaman ning nggen anu to. Mayangkara to biyen kuwi. Nggonmu ngono to. Heeh to, Mas. Boten nih, Pak. Ora tau to? Boten nggih arepe. Oh, arepe. Aja. Ben melu aku ae. Melu awakmu malah bingung iku. Tak tambah 75.000, Mas. Dikaceki ya. Ayo, oke. Cundamani. Sik pertanyaannya, iki nganti gara-gara apa limbu antak sampean? Kula. Heeh. Degi gara-gara, Pak. Mongko pitunge karo Pak Lurah karo Pak Mudin lek nganti limbu antak to? Mila, nggih Heeh. pun limbukan mawon. Oh, sik. Lek dalange liyane bapak, monggo. Mosok lek aku Bapak nggih kudu gara-gara to. nganti gara-gara tenan? Nggih, Pak. Alhamdulillah, nggih. Kuwi lho iki bejane Piai Wates ngene iki biasane anggaran semonten mung dhewe limbukan ngoten niku lagune mung 2,5 ngono. Ayo, iku lumayan. Kok apik iki. Ya ngono. Ya siji kas, coba Cundamani diaturake. Cundamani. Ya, yuk. Monggo, Cak.